Alhamdulillahirabbil alamin. Para bapak, para bilanggan sami sedaya ingkang tansahipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah niki kita sampun mlebet wonten ing wulan Rajab utawi Rajab menawi wong Jawa ngarani Rajab utawi Rajab. Panci wingi pancen ana menika perbedaan nggih. Satu Rajab niki dina Rebo napa dina Kamis. Niki boten napa-napa wong pancen menika itung-itungan. Nek salah ling ngitung niku insyaallah tetep dipun sepura dening Gusti Allah taala. Nek ning kalender niku kadose memang dina Rebo niku pun tanggal 1 Rajab. Ning delalah hasil ruqyah NU niku pas tanggal 29 niku hilalipun boten ketinggal. Oleh sebab mendung makanya terus fatwa niku terus Rajab diundur. Berarti nah NU niku Kamis. Ning sing malam Rebo wis kadung mujahadah, wis kadung salat hajat, maos istighfar, maca tasbih warna-warna nggih boten napa-napa. Sedaya menika pun dipun niati ngurip-urip malam Rajab. Pancen kathah miturut ajaranipun para yai-yai sepuh niku nek di bulan Rajab niku kathah amalan-amalan. Nggih antawisipun kala wingi ing asal kita amalaken sareng-sareng wonten teng masjid utawi musala. Maos subhanal hayyul qayyum ing antawisipun niki nek malam 1 tekan 10 utawa antawis malam 1 sampai 10 ping 100. Arep pendak wong iki maca niku nggih boten napa-napa nek sempat. Ning paling ora antawis malam 1 ngantos malam 11 niku maos menika subhanal hayyul qayyum. Mangke antawis malam 11 tekan kalih dosa niku ingkang dipun waos subhanallahil ahadis samad. Nah niku surat Al-Ikhlas niku qul huwallahu ahad Allahus samad niku ben gampang eling-eling subhanallahil ahadis samad. Terus mangke nek wis mancing wonten malam 21 tekan akhir bulan Rajab mbah ping 29 mbah ping 30 niku ingkang dipun waos subhanallahil ar-rauf subhanallahir rauf. Dan niku kabeh ping 100. Kejaba enten wacan-wacan sanes, enten istighfar. Nek sing di ijazah niku biasanya malah istighfar itu sayyidul istighfar. Niku ning misale diringkes sing penting maca istighfar nggih monggo. Misale astagfirullahaladzim utawa pokoke lafaz-lafaz ingkang mengku makna nyuwun pangapura dumateng Gusti Allah taala. Ning sing paling utama sayyidul istighfar. Terus malih mangke Ahmadu Rasulullah Muhammad Rasulullah niku ping 70 lan sanes-sanesipun termasuk salat napa salat hajat napa salat mutlak sing jumlahe ana 100 rakaat. Para bapak, para rawuh sami ingkang tansah dipun mulyakaken Allah taala, kadang awake dhewe niku ngamalake ingkang ngono-ngono niku mau. Iku kadang sok diserang. Ngoten nggih. Maksudnya diserang niku terus diarani sing ora bener karo mereka sajane ya wong Islam ning mungkin tidak sepaham atau tidak seideologi kali awake dhewe. Ngarani kuwi jarene bid'ah. Ora ana tuntunane saka Kanjeng Rasul Muhammad lan sanes-sanesipun. Bahkan sampai kadang divonis dolalah, sesat itu neraka, macam-macam lah ning ngarani. Pancen ora sepaham. Pramila wonten ing kesempatan menika monggo kita sinau bareng. Niki nek cara wong debat nggih debat konyol-konyolan. Wong kadang sing diarani utawa mereka mengatakan itu tidak ada dasar dari Rasul itu sakjane iki ora ana dasar iku ora.
ana dasare, ngoten. Nek digoleki hadis niku kathah tentang fadilah menghidupkan malam bulan Rajab, termasuk amalan-amalan ingkang antawisipun ingkang kita sebataken kono wau. Ananging menawi secara ilmiah, ngoten. Secara ilmiah nggih, mboten secara ilmu. Secara ilmiah ini karena ilmiah itu kan pakem. Itu memang hadis-hadis menika bisa atau diantaranya adalah dhaif, lemah atau bahkan maudhu, lemah utawi maudhu. Ananging ingkang kedah kita pahami pilih, misalkan seandainya maudhu sekalipun atau hadis itu palsu sekalipun, dalam suatu yang kita yakini bahwa kita memiliki sebuah amalan yang tidak ada contoh langsung dari Nabi secara format, tapi tidak bertentangan, itu tetap diperbolehkan. Karena memang Nabi itu hanya memberikan contoh. Lah awake dhewe nglakoni niku sak mampune, sak longgari. Contoh ngeten. Kanjeng Nabi niku maringi contoh nek istighfar sedina ki ping 70 utawa ping 100. Hadise loro atau dua macam, ana sing ping 100, ana sing 70. Terus awake dhewe misalnya sedina maca istighfar ping pisan, dosa napa mboten? Lah ya ora. Berarti dhewe ora padha karo Kanjeng Nabi, ya ora apa-apa. Ning sing penting maca istighfar. Awake dhewe maca Quran, Kanjeng Nabi niku saben 3 dina khatam. Lah terus awake dhewe apa maca Quran ping saben 3 dina khatam? Mboten. Oh, berarti awake dhewe nek maca Quran ora kaya oleh macane Kanjeng Nabi, dosa napa mboten? Ya ora dosa. Pancen awake dhewe kuwate mungkin sedina sak halaman atau mungkin seminggu sak halaman, kan gitu. Kadang sak Quran setahun ge khatam. Lah niku ya tetep ora dosa, malah tetep entuk ganjaran. Itu contoh. Artinya kita melakukan amalan yang tidak ada di zaman Nabi secara utuh, tapi ketika tidak bertentangan itu tetap boleh. Kados misalnya kalau awake dhewe salat 100 rakaat. Lah Kanjeng Nabi apa nglakoni? Ya mbuh ngono. Ning entuk apa ora? Ya entuk. Selagi awake dhewe lek salat iku tetep tata carane ora bertentangan karo syariate Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ndhawuhake nek awake dhewe salat sunah iku 2 rakaat, maksudipun 2 rakaat salam, 2 rakaat salam. Tapi Nabi tidak pernah membatasi jumlah. Oh, berarti nek awake dhewe salat sunah apa wae atau salat mutlak bahasane, sunah mutlak arepa ping 100, arepa ping 1000 dalam sehari iku selama 2 rakaat salam, 2 rakaat salam iku nggih boten napa-napa. Iki hukum. Terus makayutan kalian mau tuduhan hadis dhaif atau ya bahkan maudhu. Niki kula nate debat konyol-konyolan ngeten. Dhaif utawi maudhu itu lemah nggih, lemah atau bahkan palsu. Itu kan penelitiannya itu berdasar pada 2 aspek. Aspek pertama melihat isi. Isi itu berarti matan, bunyinya hadis Nabi itu seperti apa. Yang kedua dari aspek jalur riwayat atau istilah sanad. Ini dari siapa. Yang pertama itu dilihat isinya. Selagi isi itu beres, maka satu kali diterima. Kalau tidak beres itu bertentangan kalian hukum-hukum yang ada dalam Al-Quran ataupun hadis-hadis yang lebih kuat, itu berarti tidak diterima. Misalkan ada hadis kok ujug-ujug mengatakan boleh sholat sunnah itu 8 rakaat 1 salam, oh berarti ini bertentangan, ini tidak dipakai, itu langsung ini palsu gitu. Tapi kalau secara isi itu tidak bermasalah, maka pindah ke jalur kedua, diteliti dari silsilahnya. Ini dari siapa, sampai pada Nabi atau tidak? Pertanyaannya seperti itu. Kalau sampai pada Nabi ternyata yang meriwayatkan atau yang menceritakan hadis itu ternyata orang yang hafalannya lemah, itu dikatakan dhaif. Nah zaman biyen bahkan sampai misalkan dhek gaweane dolan ning pasar, itu dikatakan dhaif. Maka kenapa hadis-hadis dari Imam Abu Hanifah itu tidak diterima? Karena Abu Hanifah itu seorang pedagang, kan gitu. Ini bagi mereka, diteliti dari sudut pandang
sudut riwayat atau orang yang meriwayatkan. Kalau tidak sampai pada Nabi, maka kemudian dikatakan itulah palsu, kan gitu. Cuman palsu itu pun kadang dalam khazanah keilmuan, bukan ilmiah gitu. Kita ilmu, kita mengenal Imam Ghazali, kita mengenal ulama-ulama seperti Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, atau bahkan Imam Abu Dawud misalkan, yang meriwayatkan banyak sekali ratusan ribu hadis. Itu ketika menulis hadis itu kadang beliau dimimpi bertemu dengan Nabi, sehingga dia bisa berdialog dengan Nabi melalui mimpi. Ini hadis ini benar dari panjenengan atau tidak ya Nabi? Maka ketika Nabi mengiyakan, maka itu ditulis. Gitu. Maka dalam Ihya Ulumuddin misalkan, itu banyak secara ilmiahnya dhaif, bahkan maudhu, tapi Imam Ghazali sendiri berani menjamin ini benar-benar dari Nabi. Itu karena apa? Ditulis berdasar pada tadi isyarat berdialog dengan mimpi, sehingga tetap ditulis. Maka kemudian boleh nggak kita pakai hadis yang tidak sambung dengan Nabi secara ilmiah, tapi secara ilmu sambung? Kita punya analogi ngeten. Misalnya ngeten, awake dhewe iki nambah sithik nggih mangke. Awake dhewe iki yakin ora nek awake dhewe niki keturunan Nabi Adam? Yakin mboten? Yakin. Kok nek ora yakin mesti masalah. Mesti kudu yakin awake dhewe niku keturunan Nabi Adam. Ning coba awake dhewe kon cerita bapake dhewe sapa, bapak-bapake dhewe sapa, mriki mbahe sapa, mbah bapake mbahe dhewe sapa, terus bapak-bapak sak pemunggah. Iku kira-kira nyebutke 5 keturunan ke atas iku wis ora kecekel. Terus awake dhewe iki yakin apa ora? Lho ade ora iso tekan nyebutke tekan Nabi Adam kok merasa yakin kita dari Adam. Sama kata di dalam riwayat hadis nggih ngoten. Ora iso nyebutke iki sambung tekan Nabi, ning dhek yakin iki saka Kanjeng Nabi. Sebab kenapa? Zaman biyen itu tidak ditulis. Hadis itu ditulis kan belakangan ketika ada Imam Malik, ada Imam Syafi'i, kemudian diperketat lagi oleh Imam Bukhari, tapi sebelum itu tidak ditulis. Maka banyak kiai-kiai atau ulama-ulama zaman biyen iki yakin iki aku mbiyen entuk saka mbahku saka kae guruku. Ning kadang orang ngerti jenenge. Lah ketika orang ngerti jenenge oleh ulama-ulama ahli hadis ini dikat. Bahkan hadis ini secara ilmiah tidak bersumber dari Nabi, tapi tetap ditulis dalam buku-buku hadis sebagai sebuah motivasi beramal. Tidak digunakan sebagai menentukan ini hukum wajib atau sunnah. Makanya misalnya malam 1 Rajab awake dhewe apa hukume salat 100 rakaat ora iso dikatakan wajib. Ora adewe maca subhanallahil qayyum ora oleh mengatakan itu sebagai wajib. Ning oleh apa ora awake dhewe nglakoni? Boleh, karena itu dari guru kita, dari guru kita, dari guru kita yang kita yakini itu adalah berdasar sampai Nabi. Senajan awake dhewe ora iso ngurutke ikut tekan Kanjeng Nabi, karena mau banyak ulama-ulama terdahulu niku lamun napa menika nulis niku kadang iso ketemu Kanjeng Nabi saking nak cara bahasane ilmu niku kasaf. Nak cara sakniki ya ngerti masa lalu. Wis kaya paranormal niku tutu paranormal karena ini keilmuan niku kasaf. Nak cara ilmu tasawuf wong sing kasaf. Makanya ngoten niku, makanya awak itu nek diserat iki dhaif, iki maudhu ora entuk gawe dasar lakukan. Niku ampun langsung terpengaruh. Kita mau yakin selama itu baik dan itu dari guru kita, maka itu tetap kita yakini sebagai sebuah kebaikan, bisa jadi memang benar dari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Dan kadang nyuwun sewu, mereka itu nyerang awake dhewe lha kok fadilai keutamaane niku gedhe banget ngalahake keutamaane perkara ibadah wajib. Saniki kula paringi kias. Contoh ngeten. Misalnya awake dhewe maem ngoten nggih. Maem nasi terus lauke ayam bakar utawa ikan bakar. Niku kira-kira awake dhewe mangan nasi tok karo mangan ayam bakar tok niku enak ndi?
Enak budi, napa? Nasi ro. Yo makan nasi tok apa makan ayam bakar tok? Nek cara dipisah enak ndi? Enak ayame to. Ning saiki niki secara fikih nek awake dhewe zakat nika zakate niku ayam napa beras? Beras. Lah napa kok beras? Sebab makanan pokok. Makanan pokok ternyata tidak lebih enak daripada yang tidak pokok. Bahkan harganya lebih murah daripada yang tidak pokok. Tapi tetap kita katakan pokok. Sama ibadah itu kadang nonton. Sing wajib itu kadang orang Allah tidak memamerkan pahalanya yang besar-besar. Karena ya wis ngono kuwi. Karena Allah lebih mengedepankan ancaman bagi orang yang tidak melakukan kewajiban. Nek sing perkara sing ora wajib itu mesti fadilah budi-budi, ya kan? Awake dhewe menghidupkan malam 1 Rajab itu pahalanya wis kaya ibadah sunnah 1 tahun. Ya kan? Awake dhewe maca istighfar ping 100 di 1 malam Rajab, iku wis ganjarane kaya wong mati 100 syahid, wong mati 100 sholihin, ya kan? Lan macam-macam. Pahalane gede-gede. Kaya mau awake dhewe mangan nasi karo ayam bakar. Sing pokok nasi iki malah regane luwih murah. Ya kan, ora patek enak cara dimangan langsung ning ayam bakar itu malah lebih mahal, lebih enak. Lah sing ayam bakar itu lah sing ora wajib. Karena yang pokok itu adalah nasi. Nek wong Jawa malah nek urung mangan sego iku urung mangan kan gitu. Makanya analogi atau kiase ngoten. Lah kadang sing sunah niku kadang didelok fadilah gede-gede. Ya pancen memang Allah maringi fadilah itu sebagai motivasi kersane awake dhewe iki memperbanyak amalan-amalan yang di luar kewajiban. Wajib dilakoni, sing ora wajib ya dilakoni, sing sunah-sunah itu ya dilakoni. Soalnya nek ora ana dorongan motivasi iku awake dhewe kadang tidak punya keinginan untuk melakukan yang tidak wajib. Makanya kenapa kalau kita baca hadis fadilah itu udah masya Allah, fadilah keutamaan amalan yang tidak wajib itu kadang koyo-koyo ngalahake sing wajib. Ning asline mboten. Itu hanya sebuah motivasi kita dalam beramal. Sing apik ya wajib dilakoni, sing sunah ya dilakoni. Ibarat wong mangan iku ya nganggo lauk, ning cara dimangan ayam bakar tok ya kadang enak kan itu. Nek ora ana segone ya nek wis ora warak malah nek awake mangan sego ana lauk iwak bakar iku enak banget. Padha awake wajib nglakoni, sing ora wajib sunah ya dilakoni. Itulah kesempurnaan kita dalam melakukan ibadah. Makaten nggih sekedhik ingkang saged kita aturaken wis punjul 5 menit pangapunten. Mugi-mugi saged nambahi manfaatan motivasi kula panjenengan sedaya amin Allahumma amin. Wallahu musta'an ila tariqil jinan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.